Gambar mayang sing ning ngisor tendo biru rata nyono mantene jebol calonku wong sing nyandeng siramu kudune aku lungo jejer ono ing ngareping tamu. Tendo biru sing noto kui tanganku atos kringat rewangono resepsimu bripatiki nyawang nganti ora wani kelo ning opo kui citro janji. Senang malah kesiksa batinku tendo biru sing noto kui tanganku atos kringet rewangono resepsimu bripatiki nyawang nganti ora kue citro janji. Setalu uang lio malah sing dadi bojomu kudune awakku sing rasake wulan madu urung seneng malah kesiksa batinku tendo biru sing noto kui tanganku atus kringet rewangono resepsimu mripatiki nyawang nganti ora wani kelo ning opo kowe citro janji.